Ayo. Karet-karet gorengan kopi iwak bandeng mateng dibotho amit-amit arek lanang saiki rupane ganteng jalukan rokok timbangan itu rokok eceran ngetir cagake kena temboke ngetir anake kena emboke no
ongkek kaya ngene rek. Selamat aku iki mang gak tiba ngono wis apa iki mang. Jaran. Lho sapa inu? Sapa inu? Sapa kan niku? Kula. Sapa iki apa lho wong ngono meger-meger kene kon tobro ae. Tolong napa apale? Kowe njaluk tolong iki ngono ta carane. Tolong, kula diuber wedi kula. Kok dicek tadi. Wedi. Siapa kan niku? Diuber kula, diuber. Kon niku wedi sing uber kon ta wedi ambek aku kon iki. Mboten kula diuber wedi. Kon niku wedi. Kok wedi ambek aku ta ya apa kon niku kok wedi? Mboten, diuber. Diuber sih aja susu. Tenang. Kon diuber apa sih? Cacing. Iyalah. Gak ngono kon iki mang mulai teko mamang mlakumu gak kelangkang kaya timimang ta kon. Lah apa kok diuber cacing kok laporan aku iki lho. Lah napa kula icak terus pecetat ngene mboten mencarat nututi kula. Iya nek diuber cacing aja kandha aku. Aku iki sangan ora tuni cacing ta. Lah iki. Lho kok karet. Aku iki petukon gak suwe ku Mas Sangket buahe. Wong karet dari cacing. Lah persis e. Saya kon iki lho wedi ambek cacing apa sih cacing kon iki? Gila. Gila. Kon iki rupane ayu wedi ambek cacing ambek aku gak wedi kon. Ayo ambek aku gak wedi kon. Pun ngaten ta. Alah nyatane aku ngerti kon iki gak wedi cacing pancen kon aku pengin ngirahi ku lagi kon. Lho, ngene carane. Sapa iki yo? Ngene carane. Lho, awakmu kon pringas-pringis adane wregul ae. Lah kon koyo mringsang. Kamu omong-omongan berdua. Loh, terus apa yang kau katakan? Loh, saya mengatakan secara serius. Apa serius sih, Rek? Ngawur gak iso bahasa Indonesia. Loh, siapa tidak bisa bahasa Indonesia? Ya kamu. Saya kan bangsa Indonesia. Kamu pun juga bangsa Indonesia. Kalau saya tidak bisa memakai bahasa Indonesia, loh, sawangannya. Iya. Arek kita kan ana trimo kono. Gak wedi atau gak wedi. Suarane wis entek sik ngedung ae. Bapak ale, wis ngene bening lho. Bening ambak nang ngene. Ngerti? Apa? Ojo ganggu arek iki. Lho apa? Wong arek iki kasih bojo. Ngawur ae. Kasih bojo arek iki bakal bojoku. Bakal bojoku. Pak temenan takon iki. Nah takokno kok. Iya, ono iki. Jange bakal bojone Kartolo kita. Nggih. Kon? Nggih. Iya. Sorry ya. Ini apa tak tahu? Iki sokran kon ya apa kran kon? Ingane tak parani gak metu banyune kon iki. Ya wong pancene banyune tak sumpet lho kon. Ora apa kon dhewe aku sampe nang banyu. Lah jeneng nek dipedhit muni kran ngono. Ya tak diperani banyu kon. Oh, krane anu. Ya sokran. Aranku sokran. Nyelok apa kan? Kran. Lho ya iki apa? Yang ngene iki lho nyeluk kan ajine aku. Nyeluk ngene lho. Ya apa? Halo sokran. Lambene sore kena kok menjero. Ngene. Halo sesek Pak. Halo. Iki lho. Ngawur ae. Wis mulai dina iki omongno karo kanca-kancamu kabeh ya tangga-tanggamu, RT-mu, RW-mu kabeh ngono. Oh, layon telambeku. Lek aku kate ngresmikan perkawinan dengan Tini. Mulane lek waktu dadi manten aku iringno. Yo. Oh, lah. Yo tolong. Aku ngiringno kon. Iya. Lho, aku ngiringno ambek kon lak ambek merem ngono lah. Lah aku ngiringno kon. Iku lho metutno dadi kemanten iki lho iring-iring. Apa dhewe mari. Ngawur ae kon. Aku cinta. Kok loncong. Lek kon cinta barek iki, tenono anakku mene. Gak kena ibuke kena anake. Oh iya. Dadi lek bojoku mbok pecah wulan tenono. Lahir rocot, kakak lahir lanang. Iya. Lah kok lanang? Lah ya apa mulai lanang? Rumah sambu ya apa jadi lahir lanang? Oh gak gelem. Oh lanang ada aku lanang ya. Tenono sing nomor 2. Oh iya. Mbok pecah wulan. Iya. Lahir mana? Lahir sret lanang mana? Delok lanang mana? Iya. Terus ya apa aku? Sing gak gelem ae. Gak gelem kok lanang ada. Tenono mana? Mbok pecah wulan sret delok lahir wedok. Lahir wedok. Pirang tahun iki jane? Wis ana 9 tahun aku wis tuku-tuku lho kon. Bapak kita lanang wis. Apa ya lanang. Oh, lanang gelem ya. Gelem aku lanang. Kan lho ya apa ya. Mati lanang aku gelem. Tapi anak pupu. Kita tinggal balik lho aku nuruti kon. Anak wis akeh. Pak Kore wong anakmu akeh sing kabeh anak pupu ae. Mana aku piro mek anake ku? Piro? Ngelah wong mek 8 ngene. Wis kapan rono ya, Kren? Ya kapan dina mulu kan, Lo. Lah iya, suarane entek ana duwe. Nantang ae. Lah, ini
kene. Ya, apa? Nok kene ae. Lah apa? Tak inggati kok. Suarane sing telo dhuwit nyerang apa? Lah iya. Wis ngene Tin. Ya apa iki? Kon mang apa nduk ini? Aku. Iya. Yo kalau apa ngenteni sampean. Wis iki kesuwen iki lek rentang-renteng didelok kanca dipandang mata umum ndak pantes. Terus ya apa kok nangkep ngono? Wis. Siap. Ini apa dengan sampean? Carane cok kasar lek nangkep ayo izin aku. Hubungan ini harus ada titiknya. Nek koma terus gak titik-titik. Isane titik. Ya isane titik. Blok. Ngablok ae kon iki. Ketara. Ketara lek kon iki anak dagelan kon. Ketara. Sampeyan sik aja ngono ta? Gak ngomong serius adae. Wah. Lah iya lah ngomong sampean iki gak ono putuse aku lak bingung tak ngenteni. Ayo nang bapakmu. Ayo. Anak tarpar bareng wis keturutan mangan nati prasaku anak kuwi. Aku rasane gak iso matek tuwek aku. Wis. Kayak ngene lho gak tau nyabani omah. Karepe iki lho ya apa ngono lho. Apa? Apa? Ambek sapa? Yang ana lambe dicatut wong tuwa ya perkara omonganmu. Pak, sampeyan dijak guyon nek cek gak muring-muring terus sae wong nek muring-muring iku elek gelis tuwa. Ngerti? Masih gak muring-muring ya gambarku ya kaya ngene iki. Kon iki ya apa kon iki, Pak? Aku anggar mulih diseneni. Lho ngerti ya anane anak diseneni wong tuwa mergo wong anak gak pecus ngono lho. Lah terus kon bendina nyingkre lunga teko omah ninggalno omah kene terus aku sing nunggu babumu aku ya. Ya gak ngono sih, Pak. Jarene aku blonjo. Aku nek kadung muring-muring temen rambutmu tak keriting temenan ngono. Pak enak lho aku, tambah maju. Omonganmu. Kadek kon deh. Sampe iki ndelok apa sih, Pak? Gak ngono nyata. Tolongane ayo. Lho, gak ngono. Bakal bojomu. Waduh. Kon kok jange tak ilingno sangakno bapak iki ngerintangi karepe anak. Apa ganteng? Lho nek gantenge ganteng wong arep melesut. Kon ro riwayate welet gak sireng ya. Apa? Baulet ae. Kon saiki tak paido, mumpung durung ana bakal bojomu. Bapak tangi turu, mari adus lenguk-lenguk ana ndek ngarep. Aku nek gak bengok-bengok gak kon gekno kopi. Lho nek bakal bojomu. Nek mrene kon tretek-tretek kon ngutangno gula kopi sing nyauri aku. Suwe-suwe lak legrek ngurut bapak iki. Lho, iku lak menghargai lho Pak, menghormati tamu. Dia kan gurung dadi bojoku. Ya nek dadi bojoku termasuk keluarga. Ya menek wis dadi dadi bojomu tambah pencilaan. Mangan sak mangan yo ngono. Adang apa segon wis mangan. Sama gopo kabeh aku. Lah iya. Sego anget iki nang tok ndek ngarepe bapak. Kon ngenteni bakal bojomu. Marono sego wis ketok bakal bojomu mrene kon sogono. Aku masih anget e. Aku mangan karen-karene. Maron kon campur kon ngulet karo ndasi klothok. Ketokmu ambek aku kayak kucing ngene ya. Ya gak ngono Pak, iku kaitan. Meneh-meneh ya enggak. Sawangane lak ngajeni bapak ta. Aduh tibake elek-elek oh. Anu Pak Munawar iki soge ya. Soge apa? Turu sak turu ya ngono. Nek bakal bojomu mrene kon nang sawah kon tatakno. Nek bapak gak ono klosone kon apa iki? Bojo bakal bojomu kon gak ono ya. Maru kloso kon jopuk bapak turu ndek dalar. Karepmu iku ya apa ngono lho. Ngalao ta Pak, ngalao. Mergo wis tuwek. Njauh. Monggo lho Pak, gak iso namuni monggo Pak. Aras-arasen. Bapakmu ono daya kok minggu lho. Mbah. Kok ngadep gedhe kae golek cecek ta ya. Durung sarapan ya to lho. Ero kan krungu dhewe ya. Sorry Pak. Yang ini lho aku jangan njaluk izin nang camat, jangan njaluk pindah perkara. Iya Pak. Iya pindah wis. Iya Pak. Pindah. Ngomonganmu niku. Kok mboten tindak, Pak? Ya. Ya apa lho? Ngajeni Pak. Pinjenengan kok mboten tindak? Gak usah tindak, aku mari jejak iki man. Kok wonten dalem mawon? Bendine ndoprok. Bapakmu gak patek krungu. Tak kandhani.
Biasa mbulet nggo rondo kula ning omah iki. Iya nek kono rondo telu samare kelelep iki. Alah, mangkane kok ngomong ambek aku ndelok cendelo. Bakal bojomu hancur-hancur. Obong-obong nek kono bapak kon nguring-nguring, bapak minggat, omah iki lak karepe dinggoni. Oh, krungu, Pak. Krungu ta saiki. Oh iya tanggal 6 iki apa? Malam malih, Nak. Bapakmu coba kali ya. Yo golek wong sing klelep-klelep lho wong kentir. Njane aku nabi kelir njane. Anu, Pak. Kok mboten dahar kalau? Iya, kok mboten dahar? Nek dahar gak tahu bapak, Nak. Lah napa, Pak? Ngelontor ping kali. Aja kasar-kasar ta, Pak. Saniki niku napa, Pak? Iya ta? Apa? Bojomu kok ngomong bloko suto ae. Ngadeni sih umur tua kok sawangane. Kebacut. Karuan nang duwe mantu pangkat nang bapake kaya ngene ngajeni kenek bojomu mbulet. Kok ngono Pak krungu ana wonge iki lho. Anu, Pak, menawi ini sampeyan ningali rapat di Bali Desa. Nggih, nggih. Lho ya. Nggih. Bener. Sing ilang sepatu 7 sandali 4. Oh, nggih kalau wingi lha kula tumbasaken rokok sampean sedon niku napa, Pak? Ya, Pak. Ini niku duwe sepatu niku. Mulane mambu taline sepatu. Anu, Pak, nedon niku sing banyak gizi. Dadi teng awake cek sehat. Lho, Bapak bendina mangan gatik gusi, Nak. Sampeyan tak delok-delok tambah suka wayang golek, Pak. Dadi tumen iki lho. Ya taun 81. Moro tuwa dicacat kaya ngono pikirin sing gak ngenes bapak iki. Mboten, Pak. Moro tuwa kali mantu nek saged nggih monggo guyon-guyon lah, mboten tegang nemen-nemen sawangane dianggep duduk moro tuwa ngono. Wis dianggep kaya kanca biasa. Tolong kontangi turu mari adus, bapak lenguk-lenguk ngarepe lawang terus dikoki bapak antemen malu. Ya kok sampe ngono sih, mosok guyon ngantem malu. Ya sampean kudu menging sapi, Pak. Sampeyan nek saged menging sapi nggih. Iya, Pak, iso ta, Pak? Kita meninggal. Padha guyu ta? Wah, guyu apane? Sangkakno ratune sapi ta aku. Lho, nek ngomong mengin sapi. Dadi lek anak mantune sajak koyo ngeten maratuwa kudu saged ngladeni, ngeten, Pak. Oh. Niki ngeten, Pak, prinsipe nggih. Nggih. Dina niki adik kula jak teng kutho, kajeng kula jak balik nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Lha engko tak dhisik. Wong kono nok kene. Nggih. Pirang-pirang bulan, pirang-pirang ya wis pirang-pirang dina. Kon ketok bules ae, kaya wong males gak nyambut gawe. Terus saiki durung dadi bakal bojo. Sak durung resmi terus kon gak nang kutho, anakku kon ngoni apa? Lho, mulane niku Pak, sing kula tedhi niku kesadaran sampean. Kula gak nyambut gawe golek dhuwit, dina minggu lak dadi kemanten, kurang seminggu niki ya, Pak. Lho iya, Bapak wis omong nek jane mantu lho. Ya, lek pancen niku kula golek kaya nang mungkin mboten asal kaya sementara niki omah niki nggih. Iya. Aturen ta? Aturen. Omah niki didol rumiyin lek mantun dadi kemanten lho niku mungkin kula kali sampean gampang. Gampang. Bapak minggat ngalor kon sing ngidul. Kok Bapak guyon, Pak. Kula jak nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Kula lak buruh teng kutho nembe niki, Pak. Iya, Pak, enak. Ngono. Bondo. Lah kula kepengin ngurusi anak sampean kali sampean nggih. Kula lak wangsul lah sakniki sarene pun beres kula jak teng kutho nyambut damel balik teng jeragan kula sing lawas. Dina Minggu kula wangsul dadi kemanten pun. Lho, soalé ngene lho. Nggih, ya tini barang. Ya apa sih, Pak? Tak izini tak olehi. Tapi bapak iku wis kesuwur lho. Nek sampak ana meresete kon ngerti dhewe. Wah, bapak iki nimbang isin atuk wirang, Nak. Wae lan. Ya apa kon iki? Lho. Kula lak ngerti ya, Pak. Ngerti ya? Kula lek mempermainkan anaknya orang lain. Lah, betul. Gengsi. Oh. Gengsi, Pak. Justru karena nginu. Zaman bahasa Indonesia pun saged ngono. Ya wis. Ngene bekasi bapak. Ojo sama minggu lho, minggu ku wis gawemu dadi Sabtu mulya. Nah, nggih. Pentah mboten ujan-ujan kau lek kula asal kaya sing gedhe. Iya. Kula pasangaken untu, Pak. Nyun sewu lho, Pak, nggih. Kula mboten kok terus sing lamak mboten. Dadi guyu sak iso sempurna, Pak. Umpama bapake gak duwe mantu kon ya gak patrek nang bapake. Lah napa, Pak? Tambah enak sih, Pak, ketok enom. Kon ngegongi tok ae kon niku. Dene nek terima tamu ku waduh rek maratuane Kartolo saiki wis pasang untu. Marane wis duwe untu digawe guyu nek Bojonegoro. Lah perkara nanggap Pak napa terus kula. Sampeyan terserah nanggap napa. Napa nanggap kentrung, napa pencak. Niku payang wong, nggih. Bapak biyen dhewe ujar, Nak. Nggih, ya wis gak ngetokno dhuwit akeh-akeh. Bapak nek adikmu sak wayah-wayah ana sing njaluk. Nggih. Nanggap sepele nanggape Bapak. Napa sih, Pak? Wong kerik.
Nganggep wong krian. Iya wong krian iki lho masuk angin. Oh, sampean nggih mboten umum, Pak. Ya wis urusanku gampang. Sing penting nyambut gawe kenek kanggo angkat nikah. Saiki ngene, Dik. Golek ana kutho lek ditakoni jeraganku ya. Warang kon iku adikku, dulurku. Ojo diwarah bakal bojo. Iya gak perlu ngene lho tak bijiki ya, Pak. Oh iya. Iya. Pak, sampe jumlah, Pak. Ya apa, Dik? Ngeten lho, Pak. Iya. Lho. Iya, Pak. Iya. Tenang ya, Pak. Apa pe bojomu ambu simbukan? Mawon, Mas. Nggih sampean mbon tau adus. Sapa? Sampean. Wis 3 dina nyene. Ngeten lho, Pak, kula bijiki. Lho. Kupinge sing ndi iki? Ngale, Pak. Ngale. Ngale nih sore kencet. Nyun jauh lho, Pak. Ngeten lho, Pak. Iya. Lho, nggih. Lho cek temen iki lho, irung 500 dicangar iki. Lho sini iki lho, Pak. Lho kula bijiki. Oh, iya nak. Jumlah berapa, Pak? Iya. Napa sih? Nang Pasar Turi. Sampeyan niku. Pokoke dina Minggu beres kula kali arek sampean dadi kemanten. Iya. Perkara biaya-biaya ngen kula, perkara biaya-biaya sampean mawon nggih. Biaya-biayae kawinan iki kon. Biaya-biaya bapak kaya hansip menae. Pun perkara belen gampang, Pak. Pun susah-susah mbeleh sapi, mbeleh kebo, mbeleh gajah kegeden. Sakniki monggo ngen melekan cilik teng lepen mawon. Nggih. Gogon teng lepen. Nggih. Sampeyan Ya, Pak, sampean getas lorot ngono lho. Getas lorot iya bojomu lemu. Aku gogon iwak, jangkep 3 jam lah nyunyut aku lan. Pun saentene iwak niku, iwak uceng dicekel cek. Iwak lele cek. Kabeh iwak kutuk cek mun, anggang-anggang cek. Dikumpul dadi siji. Aku kuwatir bae bapak iki nyaut lumut. Lho napa nyaut lumut? Lho malah dadi krawon kok lah. Sampeyan aturi sedaya. Iya. Damel ulem-ulem kinten-kinten pinten. Damel kejutan, Pak. Oh, kejutan. Ngekekaken ulem-ulem. Durung bapak nyebyarno ulem-ulem wis bendina gemeter bapak iki. Lho ngoten ngekek kejutan. Ngelungaken ulem-ulem kali beto kecel. Dilungaken ditabu cek. Lho. Tak kejutan apa? Sing nampa kaget. Nggih, kejutan. Nggih. Wis akeh gak buwuhe no. Lho. Lah sampean rumoso. Wis akeh gak buwuhe. Lho, lah tamian. Tamian. Sampeyan nate bowo ya, Pak? Lho ya apa? Tapi wong blater sampeyan. Lho. Sikile wis putih. Wulan besar iki kon tak kandhani. Nggih, sak wulan tel. Bendina lelawatan ulem-uleme 8 sedina 12. Tapi kabeh sitok gak sitok tekan. Lah sampeyan ngoten iki apa? Ya nek ana. Sinten mawon sing sampeyan tumpangi? Sing tau sampeyan tumpangi sinten mawon? Elingku sing tau tak tumpangi ya iku. Sopir apa? Sopir apa yang tumpangi? Mboten bowo lho, sampeyan bowo ni sinten mawon? Lho iya iki Mas Parto. Ya, sampeyan tak tumpangi biyen niku didekek 2000, tak dekek 1000 berarti 3000. Pun, Pak, rebo cukup saniki kula nyun pamit. Iya, Nak. Kula beto teng kutho dina Minggu kula mesti dadi kemanten. Ambek Bapak tekokno sepatu susulan. Iya, Pak, bareng Pak nggih. Iya. Tak dongakno selamat sih.
nganti 20 dina gak nok balik. Ngene iki lho aku lek golek pembantu liya dek muring-muring jarine sanggup balik mrene. Buktine penggawean nak keter kabeh sih arek nek gak nok balik mrene. Ngomong apa ae kon? Ya ngomong pembantune awak dhewe iki sih, Pak. Kok pancet ta sik kono mulyane Kartolo gak nok maneh. Samarene nek kene iki sing bantoni yang Kartolo kan. Mosok kon gak krungu sih, mosok kon lali sih. Kartolo pamitan ta. Mulai panen, ngerti ya panen kedele. Iya, aku dhewe ya wis ngijini kok. Kok padahal gak ngandel kon niku. Panen dele nduk endi wong Kartolo iki gak duwe sawah, Pak. Lele arek jaremu. Wong sawah yo ombo adakno. Alah, buktine kok salah ya ombo ngono gak kira boro nek kene Kartolo. Lho, anane boro lak kanggo nyukupi samdinane ta, nek panen lak mulai ta. Kandhane adakno. Mane sampean ki ngono, aku ngerti Kartolo gak kerasa ndek kene iki ya mergo sampean iki lho. Mas aku yo ngerti. Apa? Model. Aja mbuyang-mbuyang. Ngerti apa? Kon masalah kok gak ngomong piye apa ngomong jare lambe brucat-brucut kok beton. Apa kon niku? Sampeyan iki ngomong aja ceblang-ceblong. Aku ngerti sampean angger aku ngomong mbek Kartolo, aku ngetak Kartolo sampean murang-muring. Kon ngono bojoku. Coba. Kon ngono bojoku. Ayo ngerti aku bojo sampean, lha rumah sampean iki mau sampean. Lah iya nek di bojo mbok sing biasa, kaya winginane lho. Kalau gaene kok ndelok putune Kartolo. Oh, iki kangen. Lah nek kene iki mbantune awak dhewe iki Kartolo. Lah nek terus-terusan ngene awak keter. Anak putu ngene pawon kono gecek pawon karo liduk Bu ngarep. Nanya nek kanggo hiasan. Lah putuku kon kurep peno pates ngono. Iya. Cemburu ta. Lho gak cemburu ngono winginane ono bakul liwat. Aja ngono. Wong sampean iki aku ngerti yo. Aku nek ndelok sampean iki cepet aku. Hah? Cepet. Iya lho. Lho wis nang ndelok kon sengak. Modelmu adakno. Mane kok yo ngomong ngono anane ngomong tak kandhane Kartolo lho yo. Winginane ono dodol telo liwat yo ngono. Biasa lak seneng keripik telo ta. Kon gak nyelukmu keliru. Apa? Niku dodol Kartolo ane. Ngomong sampean sih, Pak. Oh, telo Kartolo modelmu. Tapi ini hati sampean iki cemburu karo Kartolo. Baru kali ini saya mengerti atas perbuatanmu. Oh, lho sampean ngomong ngono bareng sih. Mungkin latar belakangmu ada apa-apa ini. Main cinta kamu. Sampeyan kondisi kerja. Nah, nyatane sing ngomong Kartolo tok ae. Sampeyan ini ngomong apa ngomong tangga sebelah iki lagi ditamperi wong teh nggak duwe salah kok diomong. Kon ndelok aku lho ketok apa sih kon ndelok aku? Nah, biyen aku ndelok sampean ki seneng, ngerti ana saiki aku ndelok sampean ki blenger aku. Hah? Blenger. Blenger. Iya. Terima kasih. Hah? Tak selamat tarik ini kata bojo blenger. Sapa iki? Monggo. Lho, Kak. Sapa dolan-dolan? Mbok sapa? Dolan, Dik, sapa dolan? Bu. Loh. Oh, Kartolo. Nggih. Wah, Nggih. wah. Sekolah mriko panen. Panen apa, Nak? Panen jangkrik. Atur. Lah nek kono panen jangkrik. Jaluk lur apa, Nak? Lah napa? Dan nyelentik aku. Potong kamu. Waduh ganteng ora di ndekno rambuté. Halo, rambutmu iki pantes biyen alah ngono kate cukuran bareng sih. Mulai. Bareng sih apa sih? Pantes biyen iku lho. Mulai. Apa sih, Pak? Bapak kok mringi sampean? Oh, iku yo ngomong ae kok anjene. Ana mriki delok kon delok bedek aku lho. Masalah kan. Untune areng mringi mawon. Barang gaya kok. Petu emale gaya bapakmu iku. Kok dene sapa iku? Oh nggih anu Bu kula balik nyambut damel mriki malih. Lah iya sih lho, kamu gak bali mrene ya tak arep-arep kok. Tapi ngono lho. ya napa sing kari ini mboten unda-undaan. Apa karo mundak bayaran gampang ta kok kamu sregep. Kok njaluk mundak lho ndelok statusmu yo. Statusmu yo. Ngeten lho, Pak. Nyambut gawe kula niku kula hati-hati kula temeni lah. Bos ini cek ngerti ngeten lho. Bos apa? Bosen. Kok nyambut gawe marang-marang kambang. Rong dina muncul rong wulan prei. Kula ning golipet dhuwit tok ae kon niku. Karep kula niki mutung kok gak disusul. Kapan minggat banda? Jane aku kate nyusul mrene lho. Lho, mriko jam. Iya no wong awakmu permisi sak minggu sama 20 dina kok kuwatir awakmu ki loro. Lek ngoten kula tak balik dhisik nggen sampeyan. Oh, dolar kadung tutuk kene kok. Kok tak kandhani ya? Nggih. Aku mangis ngomong mbek ibumu. Ya napa? Ya ngomong soal kon. Terus aku gak balik. Tiban kon balik. Wis gak apa-apa. Nek kon suwe-suwe ndek kene ndut penyakit ABC ya. Napa ABC? ABC, ABC mana? Marani ngono kok. Kira-kira anten mriki kali bapak kali ibu diterima napa mboten kula balik mriki? Pancet ae lho, menyen aku golek pembantu maneh tinjakane awakmu kok gak diterima kene opo sih? Lah bapak ya napa? Hah? Bapak ya napa? Lah nek kono kene aku tak minggat kali. Lho samane kok mboten kula tak golek liya mandhe. Ya aja kene. Apa sih iki ae lho wong
bapakmu gak gemewangi nyambut gawe, buktine aku dhewe sing nyambut kok. Oh niku ngawur ae. Bapak ketara alise ireng ngoten. Lah sak ireng ya apa pencelaan nang ngoten. Nah, ireng iku pancene potongane mrecing ngono iku. Oh, ben jam luwak. Engko disinggang gak cepet apa lho. Sepunten Pak. Untuk sepuntene tak no. Enten kelepatan omong kula kurang sopan ngene disepuret aliam. Seput ya niku. Punten, Mulane aku wis lah. Nek opo kepenuk. Iku lho ketutuk. Oh iya, ayo kok iki lho. Ngomong kita genah ta. Kepetuk. Nek kepetuk arek iki wis lah. Oh ngarep potongane lho lah. Kula mboten ijen, Bu. Ambek sapa lo? Kali dulur kula adik kula. Adikmu dapat pundi? Ayo Rina, gantane adikmu. Kene, Tin. Niki adik kula. Lho, Dene. Iya, Mas Bona. Pakai namit kan niku. Oh ada hubungan pesarean ae amit. Kenalaken Bu niki adik kula. Adikmu tel ta lo? Nggih. Kenal Nak. Kula Tini. Oh, ya Tini. Aku jerakane iki cacakmu. Adikmu. Kenal marek badak iki. Kenal bangka. Bapak lah, bapak. Kakak. Sopo jenenge nak? Tini, Pak. Yalah, Dumile jenenge. Tini rene. Tambah mringi nemen sampean. Tak enak omong arek iki. Nek kon adikne Kartolo nek kene enak ya. Nggih. Wah, durukmu tak tukang mana? Oleh mbagekno. Apa? Mestine nek saya wedok iki aku sing mbagekno. Ngono ta. Apa wong lanang nyerang apa? Lah Kartolo lanang lha apa kon terang apa ae? Apane iki wis bantu lawas kok. Oh, lah iki ngono digawe lawas tenek Mas Ani. Saniki sampean bagi, ya napa omah niki dibagi pinten omah niki? Lho kamu dibagi ya cek iki. Penggawean. Aku kan waris sama omah iki. Penggawean iki. Kang ngono adekmu iki katene nyambut gene kene ta lho. Ngitung mriki pisan Bu saken. Iya kene. Oh iya rombal Pak. Rombol. Lho kan rombol bagi dhewe ae. Krungu nyambut gene ya nek kok akase. Iya. Lho kapaten. Ini sing anu rambut aku. Irunge kok nyepor Bapak. Anjene ngono, tambah kepethuk wedok iki tambah mekrok tambah. Omongi Kartolo iki tapi berbahaya. Ngawur ae omongmu kon niku. Pun yen nyambut gawe kula esuk jam 7 lan apa? Oh, penggaweanmu esuk jam 7 kudu ngerti kamarku lho ya. Ngerti ya? Nggih. Aja terus mbungker. Terus adik kula napa adik? Yo, adik. Tak ngerti apa carane kowe. Gak ngono lho, macam adikmu yang ngono nak. Ini ya, adik lali nak ya. Kon magere kudu bersih kamare bapak nak ya. Oh, kula kamare bapak. Iya. Jadi kamare dhewe-dhewe dadak niki. Dhewe. Pak. Apa? Pembantu wedok kok dikon ngerti kamar sampean iki lho. Suwe-suwe dadi apa, Pak? Lah kon yang ngono Kartolo dhisik nang nggon padha ae. Sesuk dadi apa? Awale kaya model sampean iki. Pundi sing ngeten dicandakno Bu? Iya. Iya lah yang ngono teh karo. Ya wis. Kula niki mboten usah taren sing mboten pantes nggih mara kula tandangi. Iya. Sing membantu dek kene sak lawase bisa. Kula tak teng wingking. Iya. Kula nyandak napa? Nggak aku nak. Kulit canda-candaan. Iki kari tamu wedok kono ayo masuk kono. Waduh masuk. Ini nyun sewu lho Bu. Enggak apa-apa nak. Niki nggih seneng guyon. Iya, iki guyon seneng nek awakmu iki seneng guyon tambahan. Nggih. Ya kok cacakmu ndek omah gak ngrasani aku ae ta? Nggih. Wong niku prae niku terus teng omah niku bingung kudu balik mriki mawon. Nggih, kok ketokno aku jarene. Anjene tak arep-arep nduk. Ketok-keton cacakmu terus mau sih. Iki cacakmu dhewe gak ngerti. Fotone ibu dibeto sing damel kandi kuning niku. Iya dibeto nggih. Kalau bengi putune cacakmu ki ya tak gawa ae. Napa, Pak? Nih kok gak ngombe gak ngelan. Apa jane rundingan kok nyaplok ae. Kayak ketelak arek ngombe kono lho. Nggih. Hah? Nggih, kok ngombe nang golek dhewe sih. Lho kene aku didusi Kartolo. Aku nek kene penggawamu wis tak trimo, Nak. Tapi matur nuwun. Tolong nek cacakmu gelek-gelek ngrasani aku, pancen aku angen-angen cacakmu. Nggih. Engko sampekno ya, Nak, iki dhuwit neno cacakmu terus mari ngono, kok nek wis kon gelem ngomongi cacakmu kon tak perseni. Lah kok kata sih? Ah, enggak apa-apa wis kanggo tanda mata. Ngaten ta? Iya. Nggih. Terus nggih, cacakmu kepengin arloji tangan. Arloji tangan gampang wong arloji tangane pira regane, Tin? Ngaten ta? Iya, engko omong ngono lek rene ya, Nak. Nggih, matur nuwun lho, Bu. Tin, kon sok ngomongan tok. Ana bapak iku, Mas. Kon niku nyambut gawe yo, omong-omongan tok ae. Beres. Kon kok nyekel dhuwit akeh? Iki lak. Iki mang. Lah apa, Mang? Hasile kok. Teko sapa, Mang? Ibu. Ngomong apa, Kon? Tak waras sampean kepengin arloji tangan.
Lha kok ibu ngekeki lha apa ndira sapa? Ngene jarene ibuku cinta mbek sampean. Terus ya apa? Tak ora iya gelem sampean. Kon iku bakal bojomu kok dol ya apa? Apa sih? Jarene dikongkon komersil. Oh, sing penting iki mangan. Iya. Kira iki tak iki. Aduh, 40.000. Lah iya. Disanggupi arloji ya. Wis kon mlebu situkne tak garapi. Ini. Nanda ini, Mang. Pak. Pak ono ini gak kepin jam tembok. Aku dipelu jam tembok. Wong jam wis legrek ditawak-tawak. Wis dikakno lho kon kok enten apa sih, Pak? Lah apa? Enten apa sampean kok umek. Ojo ngangi. Iku lho dulurmu. Dulurmu ta? Nggih adikku lho, Pak. Temenan? Nggih. Manis arek. Iya. Sampean ada rasa lho, Pak. Ya, Pak. Ada rasa. Iya, terang-terangan man mau musuh kula lak dulure. Iya. Lan apa sih, Pak? Ngene. Sing banyak iku adikmu ya cok menes kan. Temenan. Tak peke. Apa? Tak peke. Sampeyan rabi. Iya. Lho lah ibu ya napa? Oh, karo itu gampang urusan belakang. Cuma kan ngrusak pagrayu. Oh, lah pagrayu lah apa timbang rusak pagrayu pager gogol. Lah terus kesanggupan sampean ya napa lek kula saged ngomong ini? Lho, sanggup aku tak kei dhuwit apa lho. Lho gak dhuwit iki. Duwe kok kemerasa kaya kertas. Kaya dhuwit kertas tak merasa kok sakno. Kula mboten mengaruhi sampean lho niki karep sampean dhewe lho. Iya, cok kuwatir. Adik kula sampean damel apik napa sampean oret-oret? Tak dirusak oret, Mang. Ya tak kaya apik. Urusan ibu sampean lho, Pak. Iya, gampang. Ya turun, Pak. Ya sik kawan ya. Pinten iki, Pak? Ya, 30.000. Waduh. Lah pakaian kula ngeten, Pak. Oh, ket biyen sampe sakniki pancet, Mas. Lah kok njaluk aku sih, Kon? Nun, aku njaluk aku sih. Nggih njaluk perasaan sampean nyek napa lek kebutuhan sampean kula layani lah terus kebutuhan kula sak kuwatir tak tukon celono gol. Nang rombengan, Pak. Lho anyar tak kon ngawur ae kon takno. Nggih men, kula sampe akan yen. Ya. Sampe akan iki. Ya wis ya. Nggih. Ya apa takno. Gampang wis. Pokoke iki nrimo dhuwit dikelompokno 70.000 durung persen liyane. Dhuwit jangkep mulih dadi kemanten beres ya. Saiki meneh mandene meneh. Iya meneh. Apa undangan ta? Iya, iki lak menawar iki lak jange mantuk ta iki. Mantu. Lah iya, Mas. Iya. Saya lak rumah tamu ngomong apa? Mantuk ngono. Tadi takon wong mantu lah, apa mantuk iku? Mantu. Iya lah, kok mantuk. Rumah saya kok mantuk bareng. Tapi kok ngomong mantuk? Anakmu. Lho, ngomong apa ya? Kok gak kurang kabar menawar mantuk. Lho. Iya saiki aku. Lah iya, menawar iku mantu. Nek takoni wong mantu aja mantuk iki. Mari iki. Iya, kan? Selain iki kamu juga aku. Aku ngomong apa? Mantuk. Lho, saiki iya. Apa kon nggowo apa kon ngadu apa? Awakmu ngadu apa? Aku gak tak tukokno apa-apa. Apa? Tak tukokno blunglon. Bunglon sih. Iku lho gambar bunglon-bunglon. Gambar. Iya, gambar. Anakku gambar naga-nagane. Naga. Ojo naga-nagawan. Napa? Oh, gak apik kemanten di kadu naga iku. Lho, engko ana kitengane, Kiting apa? Kiting naga sastra. Apa sastra tadi? Apa naga sastra iki? Pak, ae terus budal eren. Iya, terus tuku apa-apa digorono ae. Sak ana nggo dalan tuku. Iya, tuku pacek digawe pacek. Ayo. Rabi kula lah ibu niku ya napa? Soal ibumu gampang, kok tak buake ibumu. Sampeyan iku mari ngoten, Pak.
Aku gak ya apa ya apa. Ibumu iku termasuk wong anjing laut, buka mata buka mulut. Nggih pun ngoten mendelek-elekaken sampean mbon seneng sampean elek-elekaken. Lho nek aku seneng cuma blenger santai. Sabakno. Nggih pun kelas 7. Enak ya, ojo rame-rame. Nggih. Kon kok kurang seminggu dadi bojoku, dadi kemanten. Nek ngoten dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten. Iya, tak ono ya. Ngoten ta? Saya bisa. Nggih, pun lari lho, Pak. Iki dhuwit gawa nak diblonjo. Iya, ya. Rame ya. Nggih, Pak, nggih. Ya, ya, ya. Minggu lho kula dadi manten lho. Iya, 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 aja lali. Iku mau ngomong apa? Gak ngerti nek jange kejeglong ngono. Oh yo. Apa oleh tambah maneh rupane, Mas. Lho, Bu. Hah? Ndak pundi kok braine nemen? Kok braine nemen? Aku jane arisan tapi untungnya aku kepethuk awakmu lho. Lho, enten perlu ta? Aku wis biyen lho kepengin ngomong ambek awakmu ki jane lho. Sing awakmu dhewe gak ngerteni karo aku lho. Lho, lah adik kula kok tau ngomong terus pengen sampean Wis iki. diomongi ta? Mumpun terus Anjen sampean. aku tak sampekno nyang adikmu aku ngomong dhewe gak iso lho. Oh, izin ngoten. Izin sih lho. Oh, nggih. Terus sampean kajengi pada spring petung iku. Kok masalah iki gerakan opo ta? Kok pring petung barang iki. Lah adik ngomong apa sih? Iku lho lho, sing tak omongno biyen iku lho. Oh, cekake sampean kudu seneng aku. Aku dhewe lali ngerti ta mosok rek lah diladeni kaya ngono tuh mantane. Gerakan ki ngladeni pembantu ngono iki. Bantu mun nggih sik niki. Nah, iya, awakmu kedake gak ngerti karo aku. Kula nggih ngerti cuma nggih sulkan, Bu. Sultan. Marane sultan kok sultan. Sampean Iki nang jero bapakmu ngono kaya apa ngono lho, kali ketok-ketok awakmu ae ngono. nggih pancene biasa enten gantine niki ngoten niku biasa. Saniki ngeten mawon, lek pancene sampean lah bapak ya napa? Hah? Lek bapak ya napa lek Sampeyan sampean nari awakmu sih, nek awakmu setuju gampang kok karo bapakmu tak kipat meneh. Dan ya, lek bapak dikipat nolak gulung gemek lah. Nah, perkara bapakmu kok urusanku lho. Kula mboten ngrusak pagerayu lho karep sampean dhewe. Pun. Aku sing nggone karep Nggih. iki. Lek sampean kepengin dadi kemanten kali kula, dina Minggu sampean teng grya kula dadi kemanten. Ngono lho. Nggih. Oh, yang ngono tepak iki lho dhuwit ditambah ya lho ya. Niki disamaken kula. Tak neno awakmu. Kok pun ngoten ta, Bu? Gak apa-apa biasa. Nah, tapi aku merono. Sampean tambahi malih, Pak, Bu. Kon boleh ngono, jarane gak perlu ditambahi dhuwit kok ditambahi mana. Matur nuwun sampean titeni, dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten, nggih. Tapi aku merono nggih pakaian kemanten lho ya. Pakaian kemanten ya? Iya sih. Waduh lah, delokane lah koyo wong sugih ngoten ya. Apa-apa wong dadi Pun kemanten. sampean pikir ah sampean mriko macak kemanten niku. Wis tak pikir temen wis. Oh, ya ampun nggih, napa terus benjing. Kula tinggal Bu nggih. Iya ya siap. Apa? Balak-balak kok. Cicil apa? Kok iku nandi klutusan. Ini kok nang iki karepku iki lho, mesti aku nyang ndi katene apa sampean? Wong wedok pantes nek omah sih. Ngurusi rumah tangga. Lah apa kon klutusan iki? Iki ngerti ya sampean aku kelutusan kene iki golek sing gak ono ndek omah sampean. Lah apa nek omah? Lho, golek kebutuhan iki lho. Butuh apa kon? Kok iso butuh apa lho rumah tangga kok butuh apa? Sampeyan nyukupi ta rumah tangga iki ngerti ta? Termasuk wong wedok bawel kon. Dangkal kon. Sampeyan aja golek perkara lho. Lho kata lek perkara tapi nyatane kon liyane penyalai tenan kula lanang. Kok iso ngomong ngono kok lho buktine sampeyan sing nyalai dhewe karo aku ngono kok. Wis saiki ngene ae. Cekak cingkrange. Pokoke cekak cukupe dina iki gak bojo-bojo gak apa-apa. Lho. Sampeyan aja ngomong ngono lho. Mesisan korek jono ya. Iya. Mesisan gak bojo-bojo gak apa-apa. Nanti aku pegatan besane gak apa-apa. Temenan? Iya. Pegatan? Iya. Yo pegatan saiki. Dewe Dewe yo pegatan. Mulih mulya kon. Ambek amin nang. Iya. Ngomong apa? Saya ngablok peno iki. Kon ku jago aku. Tapi iki lho tak gawakno iki lho. Kado ta. Lah iya kado. Wong kado yang ngablok. Lah kan nggawa apa? Saya ngebi awakmu, Pak. Mang wis kebiukan boto aku. Ngomong. Kemanten endi? Iki kono jero wis pakan kemanten. Kene yo lho. Pak, niki lho nggono apa, Pak? Lah iki tak jalukno tulung cacakmu. Kan lho nggono apa nih? Lah iku bongkotan telu di cangkruk. Iya, iku junjungan rene engko dihias, engko dihias.
Ya, Pak, dhuwit mlebu mun kathah manten koyo ngeten. Lho, dhuwit teko kon niku tetep tak gunakno tapi nyaur utang dijeni. Gak apa-apa lho, gak apa-apa. Soale lungguhan gak apa-apa penting kan dadi kemanten-kemantene. Lho, ono gendeng iki. Ono gendeng iki lha opo? Iki kemanten nggih, kemanten kesasar iki. Lah, batik nanggap ta iki. Lah iki kula, Pak. Lho, ya iki tontonane. Semen-amen ta. Kok tontonan sih? Napa? Kula lah dadi manten asane iki. Lho, dadi manten sapa iki? Sampeyan iki dadi kemanten kali sinten? Iki kali Mas Kartolo, Pak. Halo. Napa, Pak? Iki ana kemanten jare kemantenan karo kon. Asal anak kula Tini. Sinten? Kartolo. Oh, Kartolo asal kula kok. Lho, Bu, ngeten lho, Bu. Niki ngomong kula. Iki sanes adek kula niki rumiyin pancen bakal bojo kula sakniki kula dadi kemanten. Lho, kok ngomong jarene minggu aku ngon mrene dadi kemanten. Minggu sampe teng ngira kula dadi kemanten kali sanes kali sampean. Lho, cacakmu ngomong seneng karo aku, awakmu bisa peseni kaya apa? Nah, ngomong seneng niku masakan, mosok seneng temen ta wong kula niki objek. Iki bakal bojo kula sanes adek kula. Terus aku kadung maca kaya ngene iki ya apa lho golekno ganti lho manten lele lho. Sampeyan pun pegatan sih? Pun kadung pegatan kali bapakne arek-arek niku. Kartolo. Tak peke dhewe. Bapak iku lah. Sampeyan gelem kali bapak nih. Ala Ojo ngono lho ya, bapakmu kaya ngono potongane untune. Lho cilik wong iki dadi lek pancalane. Ya. Ojo lho malah wak seneng. Ya apa? Tetep didadekno ae. Dadi kemanten. Dirungkas kaya kemanten maneh. Kon kok ro sih? Iya wis ta. Pun ngaten Bu, kula golekaken jodoh nggih. Sampeyan kula krukupi, kula kudungi nggih. Wis gak apa-apa ngaku tung pegatan mbek bapakmu lho. Wis iki liyane sampeyan kula Siap-siap. Lah manten gawa kaset dhewe. Apa lho? Gawa tip gawa kaset. Karta lho. Lho, sak pringisan lho lho. Pak, Apa? niki kemantene dikrukupi niki ujar. Oh ngono ta. Nggih. Panjenengan adik kula ujare lek dadi kemanten, dikasih wong sugih kon tak krukupi. Iya. Sampeyan pun kaget, sampeyan nanggep bojo-bojo sampeyan dhewe. Iya sih. Oh, langsung entek biaya akeh. Niki kula pasrahaken sampeyan nggih. Hakmu nyandi lho. Iya. Iki lho. Iya. Iya. Aduh, masalah rek. Niku cekek Brotoseno niku. Waduh, ada dikrukupi termasuk kemanten lawas. Tak bukae rek. Wis meneh tak buka. Tak buka rek. Loh. Boleh kon ya. Heh? Ya, sing niku. Apa nututi mrene iki? Kene. Kurang kandho. Ya opo ta? Tolong kene. Baret. Bapakmu sing Dulinan sampe. Tuh, Aku ngeten iki tuh pringas ngeten. Lah aku ya balik mak. aku mblek. Pun kena sakmono. Iya, pantes tinggal bicara. Lek ngono lho. Lho aku jadi iya Ateni lho. Tindik. Perkara bapak ambek Kadarno. oleh Kartolo. Nggih. Cuma bapak takon, duit bapak biyen ya apa dia? Perkara dhuwit gampang, Pak. Oh, dhuwit sing kadung mlebet iki ya? Iya. Kadung Saking ibu barang iki. Iya. nggih. Ya sampean urusan kali marang tuwa. Kok boleh mendaro lho sih. Oh, pecara itu. Apa? Dhuwite kali Ini apa iki, Dik? Lho kok kayamu ta? Duit sinten iki? Duit sinten Ya sama kok Pak Basman iki. Kan dugi kula barang, Pak. Duit kula, duit bojo kula ki ya. Nggih, pun gopo-gopo urusan dhuwit sampean nggih. 70.000 bagi Nggih, kula mboten ngelaki 70.000. Nggih, Duit puluhan tok. Nggih. Mumpun kula ecer-ecer kula sahur-sahuraken. Iki ya apa takno? Boleh melok nyawuri. Napa perlu perinciane ya? Ah, pincane ndak apa Dik niku? Tumbas sesek niku 12 kebak. Nggih. Bongkotan 18. Lho, Marang ngetok kayu niku telung wit niku. Nggih. Luwe kula damel tumbas wine. Wine kedele. wah salah sampe dikek nopo? Pun Pak ngeten persoalan dhuwit mboten urusan kali maratuwa kali kula. Nggih, nggih. Perkara bayaran kula nggih sampean potong tiap bulan pinten. Terus enten mriku pinten tahun ngoten lho. Wes tembung tu aku lho. Saniki tambah cepet soalnya wong loro tak sing kerja. Aku njaluk dhuwit nang aku jarene ku kon sanggup. Wis kok kok dadi bojone Kartolo aja nyambut gene omahku gak ada perkara tok. Hasil bang temenan.
Pak, urusan duit lah gampang ah. Sing penting kula saged ngrukunaken sampean kali Ibu. Oh, ngono rumah ta. tanggane cek iso tentrem. Ya. Pun sakniki. Kamu gelem ngelingno aku lho. Nggih, perkara duit diitung mburi sakniki monggo mangan sak enteni. Nggih. Iya. Menika masakane bapak dhewe. Kirane enak kan. Yo tangga-tangga. Monggo. Ayo mawon.